Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Dhuwure batas wingi ben nyambung. Watang qadi al-qudwatu bisalamil imami at-taslimatil ula. Watang qadi lan rampung opal qudwatu bermakmum. Rampunge bisalamil imami sebab salameng imam. At-taslimata ing salam al-ula yang pertama. Karena sing pertama rukun wajib hukumnya, yang kedua sunat. Falil makmumi mongko iku tetep kade makmum ayastaghilla yento menyibukkan diri sapa makmum di saat nunggu imam nanggon bacaane, menyibukkan diri bidungain klan dunga wa nahwihi lan sepadane dunga. Summa yusallimu temululuk salam sapa makmum. Undang-undang salat manakala posisi ngadeg nunggu ruku'e imam sedeken makmum dah selesai bacaane. Dalam salat tidak boleh melompong kondisi dengan maca-maca ayat-ayat Al-Qur'an. Tapi apabila di luar ngadeg berarti posisi nunggu bacane imam, makmum disunatkan kan maca donga, bukan maca ayat Quran. Walahu ayusallima fil hal walahu lan iku kade makmum ayusallima utawi yen ta uluk salam sapa makmum fil hali ing dalam saknalika waktu itu pula. Walau iktasara lan lamun ngringkes sapa imamuhu imame makmum ngringkes ngalat taslimatin ngatasé salam sekali, ngalat taslimatin ngatasé salam sepisan tok. Karena salam pertama niku wajib, salam kedua niku sunat. Ternyata imam mau melakukan salam pertama tok. Bagaimana sikapnya makmum? Salama mongko uluk salam sapa makmum huwa ya makmum sintaini kelawan dua salaman. Ateges makmum boleh melakukan salam yang kedua sekalipun imam hanya melakukan salam yang pertama tok. Wallahu ta'ala Gusti Allah iku alamu zat kang luwih pirsa. Kenapa demikian? Ikhtirazan kronon jaga maring li fadilati sanyati maring fadilaing salam yang kedua. Titik. Rampung rukun-rukuning salat sing kabeh bisa 13, bisa 17. Nek tumakninah ditung siji dari 4 tempat maka hanya 13. Apabila 4 tempat ditung dilebokna tumakninah maka jadi 17. Ya kowe di saat rukuk tumakninah, i'tidal tumakninah, sujud tumakninah, terus lungguh antara sujud loro tumakninah. Itu 4 macam. Diulang lagi bahwa rukun yang sholat ada rukun tawil, ada rukun qasir. Rukun qasir di dalam sholat, rukun yang pendek di dalam sholat niku mung loro tok. Siji i'tidal, loro lungguh antara sujud loro di saat Rabbil Firli. Artinya manakala i'tidal kok kesuwen kecuali lagi melakukan kunut itu lain. Apabila i'tidal kesuwen dadi makruh. Ataupun Rabbil Firli lungguh antara sujud loro kok kesuwen niku dadi makruh. Niku nggo patokan. Sampan harus paham betul taktik yang sholat.
mana rukun tawil, mana rukun qasir, mana bacaan yang wajib, mana bacaan yang sunat, mana gerakan yang wajib, mana gerakan yang sunat. Maka kembali undang-undang pertama yang berkali-kali kula sampaikan, rukun kauli dalam sholat, rukun sing bangsa bacaan dalam sholat wonten 5. Siji takbiratul ihram, loro Fatihah, 3 tahiyat akhir, 4 sholawate tahiyat akhir, 5 salam yang pertama. Niku bacaan-bacaan sing rukun ateges wajib, selainnya itu adalah sunat. Saya ulang lagi, sunat dalam sholat ada 2. Satu sunat hayat yang apabila ditinggalkan sengaja ataupun kelalen tidak disunatkan untuk sujud sahwi. Yang kedua sunat abengat, ya gue bentuknya loro, tahiyat awal senjagonge lan kunut sengadege. Apabila kowe ninggalaken sunat abengat, apabila kelalen, maka disunatkan sujud sahwi 2 kali sujudan sebelum salam. Bacane subhanalladzi la yanamu wala yashu wala yamut. Tapi apabila kau meninggalkan sunat abngat atau sebagian sunat abngat karena faktor sengaja, ben cepet salate, juga disunatkan sujud sahwi, tapi dongane sujud sahwi dengan istighfar astagfirullahaladzim sekali atau 3 kali. Pon iku patokane. Seniki nerakan bab syarat yang sholat. Babu surutis sholati. Hadza utawi iki kang arep den waca iku babu surutis sholati. Bab nerakan pira-pira syarat yang sholat. Utawi kalimat babun iku bitanwini kelan den tanwin, mboten nganggo alif lam. Wahya utai surutus sholat. Syarat itu sesuatu yang dilakukan sebelum melakukan apa yang disyaratkan. Syarat adalah sesuatu yang diwujudkan, yang dilakukan sebelum melakukan sholat. Tapi apabila rukun adalah sesuatu yang harus dilakukan setelah masuk sholat. Wahya utawi surutus sholat iku ma sesuatu yatawaqafu kang dadi kandhek niku tidak berlangsung. Alaiha ing atase surut apa sihatus sholati saing sholat. Apabila syaratnya tidak dilengkapi, maka sholatnya tidak sah. Walaisat lan ora nono apa surut ora nono iku minha termasuk onder dining sholat. Contohnya kayak wudu, nutupi ngorat, suci saka najis, niku syarat-syaratnya sholat itu dilakukan sebelum melakukan sholat. Sebab itulah di sini dinamakan walaisat minha. Syarat-syarat sholat itu tidak termasuk onder dining sholat. Kembali ke depan. Surutus sholati utawi syarat yang sholat iku khamsatun. Ana 5. Syaratnya sholat niku 5. Adapun rukunnya sholat bisa 13, bisa 17. Sekarang syarat yang sholat ada 5. Kita harus tahu betul apa yang harus kita lakukan sebelum kita masuk sholat. Awwaluha utawi nomor sijine khamsatun. Nomor sijine 5 niki yang harus kita pahami betul, sebab ma yatawaqqafu alaiha sihhatus salat, ben salat kita dadi sah. Awwaluha utawi pertamaning khamsatun, pertamaning 5 iku ma'rifatul waqti, ngerteni maring wektu salat.
Jadi sampean setiap kali arep salat atine kudu ngerti betul wis mlebu zuhur, wis mlebu ngasar. Aja cukup salat zuhur tidak kontrol waktu. Kalau tidak dicantelkan pikiranmu maring waktu zuhur, kowe langsung salat zuhur tanpa memahami mengerteni maring waktu zuhur, sekalipun kamu salat zuhur ada di dalam waktunya, maka salatnya dadi ora sah. Maka ini yang ditekankan, syarat pertama adalah ma'rifatul waktu, ngerteni waktu ning salat. Angger nang kitab lain ma'rifatu dukhulil waktu, ngerteni mlebu ning waktu salat. Harus tahu betul zuhur jam 12 sekian. Sampeyan sembahyangnya mungkin jam 2. Tapi dari awalnya masuk zuhur niku sampean wis yakin betul bahwa iki mlebu salat. Engko salat yang kongkon lah aku tek ngleleh turu disit. Yakinan kelawan yakin auzonan atau kelawan perkaan atau persangkaan atau penyanak perkiraan, auzonan atau persangkaan, baik yakin ataupun perkiraan. Kama kaya keterangan abaro kang gawe takbir bihi kelawan ma'rifatul wakti niku domir lanang dibalikna maring kalimat wadon, dibalikna maring wakti netok ya kena. Kama abaro ya kena terusaken, kama abaro kaya ule gawe takbir sapa Imam Nawawi bihi kelawan ma'rifatul wakti fi syarhil muhadzab dalam kitab Syarhul Muhadzab. Ma'rifatul waktu ayil ilmu tegese ngerteni betul biduhulihi kelawan mlebuning al waktu, mlebuning waktu au dhannihi atau ngira mlebuning waktu atau ngira duhulihi. Gen iki tingatok namaring al-ilmu dadine audzannuhu, audzanna digawe fingil karo fangil mawon. Nggih. Ma'rifatul wakti ayil ilmu tegese ngerteni biduhuli iklan mlebu ning wektu audzannuhu atau mengira duhulil waktu. Kama abaro kaya oleh gawe takbir sapa Imam Nawawi bihi kelawan al ilmu nanggon kitab lain surutu sihati sholati al awalu al ilmu biduhulil waktu. Redaksi di kitab lain begitu, ngerteni mlebuneng waktu salat tersebut. Nang kene ma'rifah, nang kitab lain al ilmu. Kama abaro kaya oleh gawe takbir sapa Imam Nawawi bi kelawan al ilmu fi rawdatin dalam kitab Rawdah kasli kaya sining Rawdah. Faman shala biduni dalik lam tasihha salatuhu. Faman mongko sapa wonge salat kang salat sapa man biduni dalika kelawan tanpa ma'rifatul wakti, kelan tanpa ngerteni mlebuning wektu, lam tasihha mongko rasah apa salatuhu, apa salatu salateng man atau salateng nggih salate man. Nang kene ora dilebokna nanggon bab masalah kapan mlebu waktu salat. Iki wong awam sok padha ora paham, mulane wong ora ngerti ilmu dosane ngabruk diuk. Mulane wong kuno gawe beduk tenger mlebune waktu salat. Kapan waktu salat sudah masuk der kewajiban bagi wong sing lakoni salat wajib azam. Niki wong kampung pada nyepelekno. Atine kudu ngrentek engko aku salat zuhur jam 2. Niki sing penting sing wong kampung pada orang ngerti dulu.
Nang kono diomongken wajib azam. Azam niku ngerencana. Begitu waktu sholat lebu, kamu mungkin belum sempat, niki wajib teng ati moni mengko aku sholate bar madang atau mengko aku sholate bar ngleleh dulu, niki wajib dikerentekno nang jaran ati. Kom lebu waktu sholat ngeplong atine dosa. Berapa jam itu yang tidak dikerentekan, ora di ngazamkan. Ngazam niku merencanakan. Niku hukume wajib. Melane teng mrika wayajibu napa niku cara Jawane wajib merencanakan sholat setelah kamu tahu bahwa waktu sholat masuk. Niku gunane ngaji teng mriku, ujar-ujar setiap napasnya ora terjadi dosa karo pangeran. Deng duhur kowe ngrentek engko aku salate duhur bar ngleleh, engko aku salate duhur bar adus, engko aku salate duhur bar madang, niki kudu ngrentek kae niku jangan ngazam. Nek mboten sampean dosa. Bismillahirrahmanirrahim. Faman mongko sapa wonge salat kang salat sapa man biduni dalika klan tanpa makrifatul wakti lam tasihha, mongko sekali lagi undang-undang kapan fi'il mudha'af, fi'il mudhari sing dari bentuk fi'il mudha'af. Mudha'af niku double, madda ya muddu, soha ya sihu. Kapan fi'il mudhari yang aslinya bina mudha'af, manakala berstatus jazm, berstatus disukun atau nek kelebon ngamil jazim, maka huruf terakhir di fathah. Lam tasihha, mboten lam tasih. Lam tasihha mongko rasah apa salatuhu salat ing man. Wa in waqa'at senajan tumiba apa salat fil waktu di dalam waktunya, tapi tidak diawali dengan ma'rifatu duhulil waktu, niku salate dadi mboten sah. Wasaniha yang kedua, syarat-syarat yang salat yang kedua, wasaniha utawi kaping pindhone syurut, pira-pira syarat atau kaping pindhone 5 ya boleh. Iku al istiqbalu madhab kiblat. Alama berdasarkan keterangan takut dama kang wis disit apa ma fi faslihi ing dalam faslun istiqbalul kiblat. Sekali lagi, madhab kiblat dalam sholat adalah dada yang dimaksud, dudu rai. Adapun madhab kiblat mayit sing dipendem niku rai bukan dada. Wagi sembahyang otomatis madhab kiblat dada niki sing wajib madhab kiblat, gedubrak nang sebelah lor, sunat dicelingak tes. Oh bagi sing tiba ujarku tremos. Niki wong kadang-kala berlagak khusyuk tapi kucluk alias bodoh, mandan kasare goblok niku Kol-kolatun yajma'uha qad bujatin bayin lada waqfin wasaknin tursadi. Gedubrak celingak, yang penting dadane aja geser saka arah kiblat. Gedubrak nang mburi nek pancen gulumu kaya gulune wayang golek, boleh dicelingak madhep mburi raine. So kadang-kala bergaya khusyuk tapi kucluk. Gedubrak jana bae katremos apa bagi angger tremos anu cicilan rung rampung je mbasanu pecah lho kan dadi salat mikiri tremos dicelingak celuk ya kesuk temen angger ngomong celingak des oh tremos selesai diceling badane apa maning sing wong-wong wadan wis sembayang nang omah debu bayiku sing tiba apa bantal apa guling ya bayi apa guling ya ngene bayi deneng menteng
Apa itu menang? Waduh, bahasa nu mati. Dicelingak, jeluk, dicelingak. Tung, guling sing tiba, selesai. Aku sembahyang kupluk ke ujul ora dinggo maning. Ujar-ujar saking khusyuk apa? Ora kerasa kupluk muncul. Sembahyang dompetnya mlostro nang saklambi jorna bae. Cek lebokna blus iku nang apa sih? Mau dijorna bae kan dadi morak-marik salatmu. Padahal nang sebelah waduh ki dompet ana duite nang sebelah. Nyautus melayu malah cek buru. Lah niku sudah batal salate. Niku jenenge niatu takliki batali salat. Niat nggantungaken bataling salat. Walaupun tidak terjadi di gawam layu nang sebelahmu, lan iku kudu nganggo ngelmu. Dompet tiba jikot cek lebokna sak blus. Maka kita kembali batal yang sholat harus kita tahu persis. Di antaranya salatu harakatin mutawaliyatin, 3 gerakan yang berturut-turut. Niku termasuk membatalkan sholat. Atau darbatul muftirah, gerakan yang keras itu yang batalkan sholat. Tentang gerakan yang tangan, pergi dan datang ke tempat tangan itu dihitung 1 gerakan. Iki wong kejidakat tak mandek dengan aku blok mengene itu dihitung 1. Orang jur siji terus loro. Nangkan alasannya likas roti harakatil yad, saking akeng tangan harus sering bergerak dalam sholat. Maka pergi dan datang si tangan itu tadi ke tempatnya itu dihitung 1. Tapi kalau gerakan kaki pergi dihitung 1, balik dihitung 2. Beda sikil karo tangan. Sing paham karo fikih sing paham. Dadi kok ora gedandapan. Bismillahirrahmanirrahim. Wasani utawi kaping pindhone 5 atau kaping pindhone syurutus salat sing sine 5 iku al istiqbalu, madhep kiblat. Alama berdasarkan keterangan takut dama kang wis disit apa mak fi faslin dalam faslun yang al istiqbal. Bon, yang kedua madhep kiblat. Sing madhep kiblat dadane dudu raine. Watalitu utawi syarat yang salat yang ketiga. Watalitu utawi kaping telune khamsah atau kaping telune surut iku satrul auratin, nutupi ngorat. Iku satrul auratin, nutupi ngorat. Salat padha uga salat niku ana kalimat sawaune. Salat padha uga salat sapa man fil khulwati, in dalam tempat yang sepi, artinya tidak ada orang yang melihat. Hal ini bukan nutup ngorat bukan karena takut dilihat orang, tapi sudah menjadi syaratnya sholat. Ada orang ataupun tidak, sekalipun anggon kamar terkunci, tetap kon nutupi ngorat. Sholat padha uga sholat sapa man fil khulwatin dalam tempat yang sepi, au ghairiha atau liyane khulwah. Fa in taraka mongko lamun ninggalaken sapa man hu ing satrul aurah, apabila ninggalken nutupi ngorat mangal kudrati sartane ada kemampuan, lam tasikha mongko rasah apa salatuhu salat ing man. Sekarang diterangkan tentang bab batas-batas ngorat baik lanang ataupun wadon ataupun amat. Wa auratur rajuli utawi ngorate wong lanang. Khurron iku merdeka kana ana sapa rajul aw abdan atau hamba. Seniki pun mboten enten ngabdan, kabeh wong niku khur. Ngorate wong lanang baik merdeka atau hamba iku ma anggau tabadan. Bena suratihi kang antarane wudeleng rajul wa rukbatilan dengkuleng rajul. Dari wudel sampai ke dengkul niku sing wajib ditutup di saat sholat kanggone wong lanang. Juga wajib pula di luar sholat ditutup antara wudel sampai dengkul kanggone wong lanang ataupun hamba lanang. Dasar hadis ngorat itu adalah li hadisil Baihaqi krono hadis Imam Baihaqi
redaksi yang hadis wa idza zawwaja ahadukum ammatahu abdahu au ajirahu fala tandur ila auratihi. Niki hadis ngeten. Wa idza zawwajalan ari kalian bojo sapa hadukum salah satu di antara kalian bojo umat ammatahu ing amate ahadukum pembantu wadon zaman hal zaman waktu semono ngabdahu tegese hambaning ahadukum au ajirahu utawa buruhe tukang buruhe ahadukum pembantu rumah tangga fala tandur mongko ora kena ndeleng sapa amat iku wadon ila aratihi maring ngorate ahadukum. Pon kembali ini bahwa ngorate wong lanang batasnya wedal sampai dengkul. Wal auratu ma baina surah wal rubah wal auratu te ngorate rajul wal auratu te aurat untuk wong lanang iku ma anggau tabadan baina surati antara wedal warubati lan dengkul. Wa kadzalan kaya mengkono ma baina surah warubah atau wa kadzalan kaya mengkono rajul wong lanang al amatu te wadon amat juga ngorate adalah antara wudel lan dengkul. Jadi wadon amat ngumbar susu mbleh niku mboten napa-napa nek wadon amat. Umume amat zaman semono wong ireng turunan negro. Wa kadza al ammatu auratuha utawi ngorateng al amat seniki pun mboten nonton amat. Wa auratu ate ngorateng wadon amat iku ma anggota bena surrati antara udel warubatilan tenggol titik fil asokin dalam kaul kang disokek ilhaqon krono madaken atau den badaken laha maring amat den badaken birrojuli kelawan wong lanang. Ini kaul pertama dan ini yang populer. Kaul yang kedua wasani utai kaul yang kedua tentang ngorat iku ngauratuha utai aurateng amat iku kal khurrati kudene wadon merdeka kullu jasadia ilal wajh wal kaufain seluruh tubuh perempuan itu kecuali muka dan efek-efek tangan illa rasaha kecuali siraing amat ay auratuha tegese utawi aurateng amat wadon amat iku ma anggau tabadan ngada kang sak liyane apa ma utawa liyane apa ma al wajha ing rai wal kaufaini lan epek-epek loro warroksi lan sirah niku nek wadon amat. Ini kaul kedua. Wasalisu te kaul yang ketiga iku auratuha utawi ngoroteng amat iku ma anggota badan layat kang ora nampak apa ma minha saking auratuha fi hali khidmatiha in dalam tingkah ngladeni ning amat nanggone rumah tangga bikhilafi ma melankan anggota badan yabdu kang nampak pertela apa ma contone karoksi kodene sirah warubati lan dengkul wasyahiti lan lengan watar fisakilan pucukeng betis wasawaun lan iku podo alkinnatu utawi amat kang murni wal mudabbar lan amat mudabbar wal mukatabatu lan amat mukatabah wal mustauladatu lan amat mustauladah. Bon seniki mboten nonton ndak perlu diperjelas. Wa kadzan iku kaya mengkono mustauladah al mubaadu amat mubaadah al mubaadatu amat mubaad titik rambung bon wa aratul hurrati rungokna bocah wadon lan rungokna wong-wong wadon. Dan ini adalah hukum Quran, tapi ternyata terlalu disepelekan oleh wong-wong wadon. Mulai aku bebon anak wadon ya kowe dosa tok. Bukan karena kebetulan ya Allah ampun diparingi amanat wadon lah Gusti. Repot kalian ngrumati angger ayu banget yang rebutan bocah. Ala buah malah ora payu-payu dol kilon biar orang sing ngenyang. Apa ora repot?
Ora gede pirang-pirang ya Allah kowe wadon. Kuping ana duwite, kalung ana gelang, tetek menganti kudu sotek barang duit maning. Walah ribet. Wa aratul khurrati uting orate wong wadon merdeka. Ya wong kita niki wong wadon. Wa aratul khurrati uting orate wong wadon merdeka. Iku ma anggauta badan siwal waji kang sak liyane ngrai wal kafaini lan nepek-nepek loro. Kayaknya wong Islam belum pasah dengan hukum ini. Orang kok tutup sirah anggap niku umum, niku dosa gede. Angger sing lanang meneng bae sing dosa sing lanang. Antep wis wiring masjid wis kayak gitu kok. Lha jare rambut ku apa dudu ngorat. Wong wadon keton rambutnya sing wis dewasa yang dilihat oleh di luar muhrim, keton rambutnya niku padha karo keton silite, padha karo keton pupune. Tutupi ngoratmu, kowe kewajiban yang langsung dari keterangan Quran. Ngorate wong wadon merdeka iku masiwal waji wal kafain, seluruh tubuhnya kecuali rai lan efek tangan loro. Dohrihima iya dohireng kafen iki bagian dhuwur. Wa batinihima ya batinin kafen sing ana telapakane. Sampai kapan? Sampai mana batasnya? Ilal qu'aini, sampai kudul ugel-ugel loro. Mulai ruko wong biyen nika mrikan ten gandel wonten jerete dijeretaken maring diriji mbok nganti mencelik. Lagi sholat mencelik niku batal ilam tustarhalan, kecuali bila ditutup secara sak nalika. Bismillahirrahmanirrahim. Kiai wis jarang ngonek nang ngorat. Kiai pada jarang ngonek nang ngorat. Sebab manake wadon ya plenta-plente, bojone seorang bojo ki kadang ya plenta-plente. Mulai sing lanang ora bisa narana hukum ngorat blangkemen dadine. Bismillahirrahmanirrahim. Kula dari awal mukim kula paling kejam karo ngorat. Sampai waktu itu kula minta kesaksian masyarakat sapa bedulurku, terutama keponakan-keponakan sing teka nang wilayahku nganti orang jilbab teketok rambute, tegunting rambute. Pada kami cican. Bismillahirrahmanirrahim. Efek-efek lan rai itulah yang dikecualikan tubuhnya wanita. Kalang dika sapa Allah Ta'ala, kalang dika sapa Gusti Allah Ta'ala malur Allah. Wala yubdina zinatahunna illa ma dhara minha. Wala yubdina lan ora kena ngeton-ngetonaken sapa pira-pira wadon nisa. Wala yubdina bada yabdu niku tampak. Abda yubdi menampakkan, abda yubdi yubdiani yubduna tubdiani yubdina wala yubdina lan ora kena ngeton-ngetonaken sapa pira-pira wadon nek digawe rujuk nisaun zinatahuna ing ngorate. Zinata zinah niku bimana ngorat atau tubuh atau ngorat. Zinatahuna ing tubuhing nisa illama kejaba anggota badan zahara kang biasa nampak apa ma minha saking zinatahuna. Zinatun niku dimaknani tubuh boleh, dimaknani ngorat boleh. Wa huwa utaima zahara iku mufassarun. Bukan mufassir. Nek mufassir menafsirkan, mufassarun ditafsirkan atau ditafsiri. Wa in fadah taminhu mangkanang kasar saras mafngulin kamisli muntazar. Kapan ngain fingile di fathah niku dadi mafngul, nek ngain fingile di kasrah niku dadi fa'il. Wa wa ta'ala iku mufassarun den tafsiri bil wajhi kelawan rai wal kaffaini lan efek-efek loro. Wa syartuhu, nah bon
syarate nutupi ngorat kepripun wasartu te syarateng satir tutup atau digawe rujuk gantung satrul ngaurah wasartu te syarateng satrul ngaurah atau satir perkara sing nggo gawe perkara kang nutupi ayi satiri tegese syarateng satir syarateng sesuatu benda sing nggo tutup-tutup bahasa Arabe satirun iku ma benda mana kang bisa menolak apa ma idraka launil basyarati menolak ing menemukan wernaning kulit. Kowe nganggo sarung arang mungkin apa itu kelambu tempat tidur di arang keton belakanganmu ora apa-apa asal bisa merubah warna asining kulit aslinya mandan kuning bal kenang kain sing arang mandan budak mandan kelabu mandan nah itu sudah termasuk netepi syarat. Jadi syaratnya kain yang dipakai untuk sholat dalam hal ini adalah kain yang bisa merubah warna kulit. Wes sholat mau plastik putih kan keton belakanganmu. Tapi kulitmu sing ketutupan plastik dengan kulit yang tidak ketutupan plastik itu kelihatan beda. Sing ketutupan plastik mandan semu bureng sing ora ketutupan plastik malah keton aslinya. Asal wis bisa merubah warna kulit, kain yang bisa merubah warna kulit apabila dipandang dan dilihat maka itu sudah netepi syarat nutupi ngorat dalam sholat. Niki lagi berbicara dalam sholat. Aja tinggo maring toko sarung anyar tinggo nang toko lah keton jeroane niku babe bab dadi fitnah. Kita lagi berbicara tutup sholat, pakaian dalam sholat. Maka definisinya di sini adalah pakaian yang bisa merubah warna kulit bila dilihat dari luar badanmu. Kulit sing ketutupan kainmu si keton jenggerenge tapi udah berubah warnanya dibanding dengan kulit yang tidak tertutupi kainmu. Kesimpulannya adalah ma mana'a idraka launil basyarati. Kain yang bisa mencegah menemukan warnaning kulit secara asli walau huwa lan senajan lan senajan utawi ma mana'a sing gawe tutup iku tinun belet ab sembayang ora kain namanya saja masalah orang dia kain babal blas wis ngelet belet dulet-dulet dilotek-lotekna maring ibarat wong lanang ya wudel kudul dengkul. Yang penting warna kulitnya sudah tidak terlihat aslinya. Dilotek-loteki, dilabur karo belet. Niku jenenge salat nganggo lemah. Kalau darurat memang tidak ada kain. Bismillahirrahmanirrahim. Walau huwa lan senajan utawi manaha ikutinun betuke lemah agaris miring belet wa maun lan banyu kadarun kang butak. Orang dek kain kowe sembayang nang banyu. Sembayang yang banyu asal banyunya budak ora bening total. Warna kulitmu sudah tidak bisa terlihat dari luar air. Roko itidal sujuda jambekan terus njagong sujud menyat maning. Sing penting banyune nutupi wudel sebab wudel kutul dengkul. Setinggi wudel si banyu itu tadi. Bismillahirrahmanirrahim ka'an sholat kaya ento sholat sapa wong fihi ing dalem ma'in kadarin fihi ing dalem banyu budak nyolat ing ala janazatin ngatasi janazah wa fi kullin min huma wajhun wa fi kullin iku tetap ing dalem saben-saben sewiji min huma saking tinun lan ma'un wajhun utai faktor tersendiri wajhun utai wajah annahu teman setune kullin min huma iku la yakfi ora mencukupi apa kullin min huma
fisitri indah nutupi ngorat di dalam salat salapa li annahu qataman sedune kullin min huma iku layu addu ora den bilang-bilang apa kullin min huma ora den bilang satiran ing perkara kang nutupi. Niku kaul yang kedua. Kaul yang pertama boleh, itu pun di saat darurat, maksudnya di saat darurat. Kaul yang kedua tetap tidak memperbolehkan walaupun itu darurat. Kita simpulkan bahwa wal ashahu te kaul kang risokeh iku ngalal awali ing atase kaul yang pertama. Artinya manakala tidak ada kain untuk tutup ngorat di saat kamu arep salat, sama sekali tidak ada kain, golek lemah dulet-dulet karo banyu jadi bentuk belet lotek no maring ngoratmu. Nek wong wadon lotek no kabeh seluruh tubuhnya kecuali rai lan efek-efek tangan loro. Wal asaku ngalal awali wal asaku te kang risokeh ngalal awali kobar tengburi ngalal awali ngatasé berdasarkan kaul yang pertama iku wujubut tatayyun. Tafa'ala ya tafa'alu tafa'ulan tatayyana ya tatayyanu tatayyunan niku kanggone sorop niku teng mriku dadi ngger maca kitab gundulan ora gedandapan. Wujubut tatayyuni iku khabar alasah walasaku tekol kang disokeh ngalal awali berdasarkan pendapat yang pertama iku wujubut tatayyuni wajib mbeleti awak tatayyun nglemah atau mbeleti maring ngorat tumraping sapa ala faqidis saubi ing atase wong kang kasepen kain tidak punya kain wanafilan sepadane faqidis saub. Adapun kaul yang kedua beda. Watani kaul yang kedua iku la yajib ora wajib apa tatayyun. Lima kalau keterangan fihi kang tetap ing dalam sani nyatani minal masaqqati saking kangelan wat talwisi lan gupaki guderi talwis. Sebab itulah walayak filan orang mencukupi apa ma perkara yudriku kang bisa menemukan minhu saking ma apa launul basarati warnaning kulit. Contohnya kasobi kau dene kain arrokiki kang arang. Kaul pertama mengatakan nganggo kain arang walaupun keton jenggere tubuhmu, yang penting kulit tubuhmu yang tertutupi kain yang rodo arang itu sudah bisa merubah warna aslinya dibanding dengan pandangan kulit yang tidak tertutupi kain arang tersebut. Kasobi dene kain arrokiki kang arang wal ghalidilan kain kang kandel wal ghalidilan kain kang kandel al-muhalhili mana mandawa al-muhalhili kain kang arang tenunane nek terlalu arang ternyata kulitmu masih bisa terlihat dari luar kelihatan aslinya, maka kain yang arang itu tidak sah untuk tutup berpakaian dalam sholat. Al-muhal hili yakana muhal hali yakana kain kang arang tenunane. Diterusaken al-muhal halin nasji kang arang tenunane atau songketane. Wal ma'is sofi wal ma'ilan banyu sofi kang bening tidak bisa netepi syarat nutupi lil aurati maring ngaurat apabila masih kelihatan warna asli ning kulit. La asfaluhu laha
Fasatara mudhofun ila fa'ilihi. La asfaluhu dudu ngisoreng ma yudriku. Artinya bahwa dalam berpakaian sholat yang artinya terbuka sehingga batal sholatnya apabila terlihat dari arah samping, ngarep mburi, kanan kiri, dan arah atas. Apabila dari arah ngisor itu tidak membatalkan sholat bila keton dari arah bawah. Mulai kowe nganggo kaos sing godor-godor, gulone mandan amba, digawa rukuk niku goyor-goyor sehingga bila dilihat akan terlihat budelmu, maka sholatmu jadi batal karena terpandang dari arah atas. Apabila pandangan dari arah bawah keton ngorate niku mboten napa-napa, kaya dene salat teng tingkat sing tingkate niku lantene nganggo kaca. Kowe salat nang dhuwur sarungan, keton belakanganmu, basane keton ngoratmu dari arah bawah, itu tidak jadi masalah. Bismillahirrahmanirrahim. La asfaluhu dudungi sore mah laha kadhe ngorat. Fasataro utawi kalimat fasataro iku mudhofun mudhof ila fa'ilihi maring fangile sataro niku bab kalimat. Wala ru'yat auratuhu ayil musalla min apa ke kalimatnya JBI nggih gulon klambi. Mau sing diterang ajane. Fala ru'yat mongko lamun ketinggalan. Fala ru'yat lamun den tingali. Fala ru'yat mongko lamun den tingali apa ngauratuhu ngorateng wong ayil musolli tegese ngorate wong kang salat terlihat ditingali min JBI saking gulon klambine man. Tauki komisihi tegese gulon klambi komiseman li saatihi karena jembare karena gobrak-gobrak jembareng tauki komisihi di saat kapan sing mau terangna fir ruku indam ruku au ghairi hotalane ruku berarti kaya sujud lam yakfi maka tidak mencukupi ateges batal salate lam yakfi mongko ora mencukupi apa sitru tutup-tutup sing model ngoten niku bihadal komis iklan ikilah baju komis. Mbok teko mau nangger kowe nganggo kaos godor-godor kaose gulone kaos kok komprang-komprang nggo ruku mlompong walaupun matamu ora weruh apabila terlihat oleh orang lain apabila ada orang lain melihat itu akan kelihatan wudele. Maka itu jadi batal sholatmu karena terlihatnya ngorat dari arah atas. Ngorat yang bisa terlihat yang membatalkan sholat ya gue pandangan dari arah atas ataupun dari kanan kiri ngarep mburi. Tapi apabila pandangan dari arah bawah itu tidak membatalkan sholat orang tersebut. Falyazurruhu mongko benikono sapa musolli hu ing taqo komis gulon klambine wong niku wau. Mungkin beni ya padha klambi ngeten iki. Ora nganggo kaos. Iki benike ucul, klambine mandan gedobro, nggo ruku mlompong niki sehingga kelihatan mudele dari arah atas. Niku dadi batal salate. Au yasuddahu atawa Jireto sapa musolli atau man wasatohu sine difatkah dudu wastohu wasatohu ing wetenge man asal jirete nang dhuwur budal arep gobro-gobro nggo ruku nggo sujud wong nggon dhuwur budal dijiret maka tidak batal salate. Bismillahirrahmanirrahim. Lafal liyajurruhu bidomir liyajurruhu bidomira wa fatidal nanggon ya sudah wasin di fathah wa fasin lan fathah sin wasatoke
fil ahsani ing dalam luwat kang paling bagus hatta latura dijerat niku wau atau dibeniki niku wau hatta latura singgane ora den tingali ora kelihatan apa auratuhu ngaurateng wong minhu saking arah dhuwur minhu saking tauqa komisi minhu saking tauqa komisi gulon komisi wong walau ru'yat auratuhu min dailihi. Nah niki ini ada masalah. Ini urusan wong lanang, nek wong wadon beda. Wingi tak terangkan nanggon bab sujude wong wadon beda karo sujude wong lanang. Sujude wong wadon cara nutupi ngorat, cara sikap tingkah niku beda karo sujude wong lanang. Niki lagi nerangna wong lanang. Walau ru'yat lan lamun den tingali bisa terlihat apa auratuhu ngaurateng man atau musolli min dailihi saking arah ngisore. Zail niku buntut, manane zailun niku buntut berarti arah ngisor. Min dailihi saking arah ngisore man biangkana klan yen to ana sapa man musolli oniku fi uluwin ing dalam tempat dhuwur. Adapun warroi utai wong kang deleng wong kang melihat iku fi safalin ana ing ngisor. Kalau begitu lam yadurra mongko membahayakan apa dalika mengkono-mengkono lau ru'yat auratuhu min daliki. Sing mau terangaken pandangan dari bawah itu tidak sehingga terlihat ngorate wong niku wau itu tidak membatalkan sholat. Contone wong lanang sholat nang lantai dhuwur, nang lantai tingkat, lantene nganggo kaca sehingga keton ngorate kang ngisor, maka itu tidak termasuk membatalkan sholat ataupun tidak dianggap sebagai terlihat ngoratnya di dalam sholat. Bismillahirrahmanirrahim. Lam yadurra mengkora membahayakan apa dalika mengkono-mengkono iku lau ru'yat auratuhu min dalihi bi angkana fi uluwin niku saterusé. Wa qad zakaran teman-teman menyebutkan sapa musannaf ing lam yadurra fil muharrarin dalam kitab muharrar. Wa makna ru'yat auratuhu utai maknane kalimat ru'yat auratuhu sing maknane ru'yat den tingali apa auratuhu ngorateng musole teman fi kismaini iku kanat. Fi kismaini dalam dua masalah, dalam dua dunduman iku kanat. Bi kasu turo walalam tafnal ma umira bihi bil kismil awal wallahu alam bisawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.